Aku njaluk ngapura karo sampeyan. Pasti sampeyan ketemu yen sampeyan ana beda sisih lor. Mesti sapa tumindake Joko Sundar. Sisih ana tangga teparo kang alok. Omahe dibalani watu. Mesti sapa tumindake Joko Sundar. Nek sampeyan cukup ya. Aku tak kondo karo sampeyan karben sampeyan iki marepeni opo to senengane nganti aku barang aku. Saben aku dolanan karo kanca aku mesti aku delok. Sing salah dua. Ya secara sing baru dudu aku nang kabeh kanggo teparo lan kanca aku. Pakar piran tumindak. Luput marang tangga teparo. Kae kae gandane wong. Kae ana sing duwe. Saben wong kowe ora. Oh mas ora ngerti. Perkara mbok sawati. Nganti wong kuwuk panggonaku. Ayo Joko Sundar. Gandane. Dulu lho. Pakati jawab becek. Pakati semono. Bilangnya. Ojo satu dino gawe musuhe tangga separo. Ngono. Sampeyan ngamuk karo aku beto. Ya, awet aku wiwit cilik nganti semene gedhe sampeyan glowetah. Kang supaya aku yang mikirkan sampeyan. Ngono. Lain saben aku metu saka omah. Aku dolanan karo kanca aku mesti aku cengenges. Aku dipepaya. Jarene Joko Sundar kuwi yen disawang menungso. Nanging Joko Sundar kuwi lain saka perteken watu lan kayu. Tangga teparo semono uga. Nanti aku duwe tumindak balangi omahe tangga. Uga kaya ngono aku dilakpo jarene ora duweni wong tuwa lan apa. Sampe aja ora sapa. Saiki aku arep takon karo sampeyan. Ya. Ana bocah akeh ning arep kalbu aku. Kuwi ana sing lairke lan ana sing kejoragane apa. Kuwi wong edan. Tak kepengin tak. Ya kabeh iki ana to. Ana kowe. Ya ana wong tuwa. Ya ana ibumu. Kowe iki anakku. Aku sih orang pun. Iya, orang pun aku sih jadi kadang kanca aku. Saya aku takut dengan sampeyan sampun tembungku. Sing nyonyok karo atine sampeyan aku njaluk gedhe pangapura karo sampeyan. Ya. Ora ana bocah dilahirke ning jagat iki ngetek saka watu lan kayu kuwi ora. Nanging ana wong wadon kang lairke ana piyayi kakung sing iki juragan. Ya Allah ya. Saya kan iso. Terus sampai aku kasih. Aku minta kowe sampe wis kondo. Ana bocah dilahirke iki mesti digene wong ora apa. Kenapa jalur aku karo sampeyan sakumpo ana tembungku sing gawe kakek sak jenengan aku anakku sapa? Ya